Ageng. Iki mau lan ditimbali sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen sang Jagat Giri Pratingkah. Nggih, kersane kula didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng ini golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tau aja. Wah, nah turun dulu. Setan tenan kaya ta. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa, Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Enggang winastan kalung robyong kencana. Wah. Duh. Kalung robyong kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Gunjangkan sing langit kelapa-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung sopo iki takon karo aku Pukulun Bathara Antarada lho Bathara Antarada yudu kaya ngono aku karang mengilih jenenge Bagong kowe sapa aku Prabu Kala Sereng sapa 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 Prabu Kala Sereng Prabu Kala Sereng iya canda dening aku wis lho bareng ngerti jenengku lha kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong mula kowe utang nyawa karo Bagong lho apa kowe wani karo aku jaluk Wara Drupadi ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng ah tebak jajamu sirna marga layu Sukmono Madin luwih kono sasminaning sun jagat wasisaning Upatara paman paman basa senar ayo ndadekake kagiat pekrira si paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman patih Arya Sengkuni paman basa senar kawula nono nggih anak prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan sarang kula tampi timbalanipun Madu Kendro ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindoron Salomba pinanjaring alun-alun katemping Samirana. Kumitir acaruk maras. Nanging sarang wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika paduka kepareng abdi cumadung dawuh kawula nuknun nggir anak prabu. Paman loso jenar nggih. Katibaran anggenipun paman ingsun percaya
minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata raketing negari Ngastina paman Mloso Jenar. Menawi paduka dangu bab tata raketing praja sadaya mboten badhe nguci wani, para kawula sami sayek saka kaptiyang karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para dipetruit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka, mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nuknun. Paman Mloso Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Pagarane ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsane manira paman Patih Mloso Jenar. Kawula nuknun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami paman Mloso Jenar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsane manira paman Patih Sengkuni. Kawula nuknun sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina. Bapa Mrembanturna. Bapa ing Soko Lima. Sarawu paduka kula ngaturaken karaharjan. Rawuh jeneng andika bapa ing Soko Lima wonten negari Ngastina. Bapa Mrembanturna. Bapa ing Soko Lima. Ah, astaka swala sila berdoba, swalu gimbel, sumarante sumarante ha wela, welaha. Nun inggih, Ger. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambi kula sowanipun ing bapa ing Soko Lima manggya widodo. Niskala sowanipun ing bapa. Nir ing sambi kula durga mendhak kala sirna. Nama kemana kok kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ngger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah bapa Durna. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Soko Lima Ngger. Kawula naknan. Kakang Prabu Karna ing awangga. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing datul ya Praja Ngastina. Kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula naknan nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing awangga. Namung dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing ngroko ing awangga kunjuk ngersa madhe Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakna gunung ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartawarma. Lho iki diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Wis datompo sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang waratakna mring sagung kadhaningsun para sata Kurawa kang padha gandung sibo lan tatanan para wadyabala jeneng kang padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartawarma. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Wangsul ngersanipun paman Mloso Jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadhah wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyo ngirawuh jengan dika sami wonten datul ya Praja Ngastina. Bapa Durna paman Harya Kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina. Nanging kaselak nata ing raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh. Mila menawi wonten lepatipun ingkang putra Duryudana, sewu-sewu kalepatan kula mugi diagung pangaksami paman Mloso Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yup wonten ing pepada paduka anak Prabu Ngastina.
jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka warangka nata ing Ngastina. Mila menawi wonten bot repoting penggali paduka, menapa menep malih bot repoting negari Ngastina. Sampun malih to katimbalan ing Wancirina nadyan kadhawuhan ing Wanciratri. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mlenggeng saking menika nggir gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan. Mugi Mbah Barana menapa to pigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun kepareng Mbah Barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Oh semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggir kados kula gelak lama kula daya-daya prapteng wonten ing datul ya Praja Ngastina pengajaping manah tan mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina gandeng samangke ing bapa sampun kepareng sowan wonten ing datul ya Praja Ngastina tumunten Mbah Barana dhateng ing bapa ing Sukalima mugi kepareng suka paring dawuh wonten migatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener kadat ingkang sampun ingkang bapa nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastute sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak kula anak Prabu Duryudana yayi semanten ugi kula ingkang raka ing awangga mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka yayi Prabu mugi kepareng inggalih hamba Barana sejato sing pasewakan menika wonten paridamel menapa yayi yayi Prabu Ngastina long-long rambyang linggang Driyo Dhirwang Candra kata wengan sumo ing dias katu rita limut kabiyataning puji ram remeng bri ya ma nawo to kekunging bang wisi so Pamadaryo wonten dawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu karo ing awangga wonten dawuh yayi rinten panteraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kelawan anggen kula tansah angen nam-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa najan jagat menika sampun samenyebat yen utawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Satwarga. Monggo anggenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru monggo ing cangklahan. Pandhawa menika kula anggem mengsah kula piyambak. Gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggem mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila salaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenak, tuwin mboten badhe kepenak manah kula.
Rinten pantaran ing dalutan sadipun bebito dateng kawontenanipun para Pandhawa. Rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun. Mboten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil. Nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina. Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadai pangwaos tu meraping negari Ngastina. Iwo semanten nadyan sampun lo tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dateng negari Ngastina tan wurung negari Ngastina badhe wangsul dateng pangwaosipun para Pandhawa. Mila mboten maneh mboten mamukal menawi pendhak-pendhak kula ngawontenaken parepatan, pendhak-pendhak kula ngawontenaken pepanggihan, pendhak-pendhak kula ngawontenaken pasewakan madani negari Ngastina ingkang dipun rembak mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun inggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa inggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila mboten benten kalian ingkang sampun kirembak wonten ing madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepingin Pandhawa lono urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan boko setunggal kawiwitan saking Paman Harya Sengkuni Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Kawungga ingkang kula anggap srati kula ingkang kula anggap ini sepuh ingkang saestu njombani sarta ngelabui dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumuntun mapan wonten ing neraka Yamani. Pawon wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Hari Sengkuni srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure supaya Pandhawa ndang mudhar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasan sampun ketelasan pemanggih anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembak babakan para Pandhawa utaminipun ngrembak babakan perkawis pejaipun para Pandhawa. Nuwun sewu paduka sampun priksa piyambak sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejaipun para Pandhawa. Iwadene Pandhawa mboten nate saged dipun krenah cintrakanipun. Pendhak-pendhak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendhak-pendhak Pandhawa dipun jongko pejaipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti Ngakaryaluka. Nuwun sewu nggih. Lupiya ingkang sampun kelampah sampun kaping pinten kula menika damel srana pejaipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumarupas mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah menika nggih. Nalika Bratasena kula lara paken wonten ing wana Marta supados babat wana pamrikula supados dipun pejahi dening para bangsaning jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta. Nalika Bratasena wong salwangsul dipun
jongko pejahipun jernyatanipun Werkudara menika dados kekiatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu, pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun pitang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bali Sigala-gala, wonten ing Waranawata. Mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan, mboten wonten papan kinarya lumajar. Mesinipun menawi petanganipun lumrah, Pandhawa lima mati, Pandhawa lima musna, mati wonten madyaning bale palremanipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun jawi, ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah. Ewa semanten malah mulya ngawi bawa wonten ing wana Ngeka Cakra. Menika ateges nuwun sewu, kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi, Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun. Menika ngendhatosaken bingung manah kula. Ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah, Kurawa ya jalma lumrah. Padha-padha turasing begawan biyasa, ning kok bedane bumi karo langit. Yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip. Yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat. Nah ingatan sakit kula sebataken, sing boten adil menika boten kok titahipun, sing ora adil sing kuwasa. Mangkir miyen nggih, mangkir miyen. Sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nyuwun pangapunten, seklimah pangandika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina. Ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken. Sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nuwun sewu, menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun. Lajeng kula kedah kados pundi? Srana menapa ingkang kedah kula tindakaken? Nuwun sewu lenggir. Janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Dasar sampeyan opo matur ingkang kaya mekaten? Mergi Pandhawa menika dados siswanipun. Guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa. Ewa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten, ngunjuk atur kemawon boten. Nuwun sewu. Menapa inggih saged dipun pestani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa. Tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa, wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur, tanpa paring pangandikan. Niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara. Kusik, kusik, Dipati. Kusik, sabar, sabar. Ah, gandak bleguduk suwanu gimbel, sumaranti, sumaranti, hawela, hawela. Kakang Dulno, nggih. Ora usah dadak mbok sebut, mboten samang sebut jenenge. Ora usah mbok arani, sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Dipati. Mang lirik mawon kula iki wis krasa. Mergo wong tua niku perasaane peka, peka. Peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa? Krasa, krasa. Kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur? Mergo kula bingung. Bingung sampeyan? Pandhawa menika murid kula, Kurawa menika siswa kula. Apa ya wangon, apa ya bener ing atase kula menika guru. Lah kok kula mbelani salah sijining siswa. Kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru. Kula menika kudune tresna karo Pandhawa, ya tresna karo Kurawa. Pengajaping ati kula menika rinten pantaran tenan dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun, aja padha pregejekan, aja padha bentak sirah. Niku kekarepane wong tua. Nuwun sewu. Nggih, pripun? Sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena-kena mawon. Ning sampeyan sakniki kudu krasa. Sampeyan sakniki mukti teng pundi? Teng negara Ngastina. Isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing? Anak Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Destarata. Tegesipun sampeyan urip niku urip mergo mukti, mukti teng negara Ngastina. Mestine nek wong isa ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe.
ning kenging menapa sampeyan mboten labu-labet tumraping negara Ngastina. Mangkel yen ta? Nek Ngastina nika ketekan parang muka, ana wong sing arep njogeng kawibawane anak Prabu Duryudana. Oh, Durna niku mang dokok marep. Kula mati kinarya, adeke kalandhanipun anak Prabu Duryudana kula saguh. Kula saguh. Kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa. Waton dadi cagak tuwae anak Prabu Duryudana, kula saguh. Ning nuwun sewu, nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa. Nuwun sewu lho Dik Patih, niku sanes pakaryan kula. Boduna. Wonten dawuh, Kir. Menawi jenengan niku mboten saged lan mboten purun damel srana pejahipun para Pandhawa. Dinten samangke saged kula westani. Toto lair Bapak Durna mriku nderek kula ning batin sampeyan niku mungsuhe Duryudana. Mudhar ora. Ya. Wong iki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sak kepenake dhewe. Nuwun sewu nggih, menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten saya bingung. Ajreh kalian melaking Jawata. Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhang. Kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampe kok piye carane Pandhawa tekaning pati. Nek ana dosane, ana lupute, kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku ngandhane niku saniki mangendika. Ora ah oh. Pendhita kok ming ah oh. Oh nggih. Bila dinten sampeyan kula aturi paring dawuh. Sampun wigih ringa-ringa. Kula mbetahaken karti sampeyanipun Bapak Durna. Kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa. Kendhas malu gempol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Ger. Inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kalian batin kula. Wis ta, rasane dadak werna-werna. Gek ngendika keringiane Pandhawa kuwi menyang endi kok dadak cengkah ro batin. Pun gek paring pangandikan. Oh inggih Dik Pati, inggih. Ya abot tenan wong suwita menika nggih, Dik. Nggih. Kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bakti. Ya, ya. Kula lakoni kaya ngeten iki mergo ngen kula tresna karo wong negara Ngastina. Kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para satra Kurawa. Eko. Oke. Oke. Kula ajeng matur. Nggih, ngaten. Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Nuwun sewu, Ger. Pandhawa menika menawi dipun prail-prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah. Amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedamejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sangat ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah rima menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sanegari Ngastina. Tarta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5-5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pecahi, menika badhe tatus sarana pecahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mang paring pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenah patine, diklumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng. Monggo limaning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pati. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya kuwi sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya kuwi sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ae iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae nek kanggo kabunganing wong liya nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming rapenak atiku. Nggih. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinem Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getihe putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih. Ngaten?
terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten? Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kulawa satos cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kalian Werkudara menika mboten ajengi sapa do. Ngaten? Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku bedol telawe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedol telo lho, Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku jaba kasantosan, wonge doko kau ora tahu basa, ora tahu tata krama, ning lahir batine suci, Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Mugi men dene ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tahu nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebono ana. Golek ana mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti ning merga madhep manteping Musi Werkudara linambaran percaya. Ya merga percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh, ngoten. Nggih, niku Werkudara. Mula nika nek dituk karo wong tuwa kaya kula, kaya Sang Mahatmarsi Wara Bisma, kaya Sang Begawan Wiyasa. Wah, wow, Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandane mah Lho kula niku ngedengi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuatane teng pundi? Janaka niku kekuatane nadyan nika lancuring jagat langing bawana. Janaka niku dibyas Wara Sakti Kalintang jayaning perang. Tinatan mentar dina menter. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jami ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titas wantah. Dewa mawon wedi. Oh, dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Saben menungsa urip ora ngalam padang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng rokok sampurna niku nek diobong entek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Nah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten iki saru mboten ning men karo wong wedok. Oh. Janaka niki tek mos, tok mes. Tok mes. Nggih. Janaka niku tok mes. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nanti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika? Nganten nggih. Ah, mulo nganten keringane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir, Janaka nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo akal. Ning cukup digoleke Piyai Putri. Oh. Sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo Sinden. Oh. Sing rada tuwa, bathuke amba. Awake cendhik. Ngaten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten ate keri mesti cetek teng nata yudan. Oh. Mergo ngenteni Betari Stamba. Stop. Nggih, nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asri. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen para wanita ingkang sulistya ing warni. Ngoten nggih Kakang. Mula ora mokal nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok, wong waton wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso nggawe derajate wong lanang, Piyai Putri menika mesti dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lanang ing jagat lancuring bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngaten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dek, pati kula mboten goro. Nggih, nggih.
syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora, ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Dulur. Lah, ingkang pungkasan nggih menika nekula sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing siji ngrasake. Niku mangtonton, wong kembarmu di mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula enten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ah, ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar, niku ya tegese ora apa. Metune bareng lho. Oh. Nek metune mbok kasi, niku tegese kembar ning kembar mboten. Asli tegese meng Kakang napa jeneng iki? Kakang kawah di hari-hari ngonten nikah. Kok ngawur. Kula mboten saka saking kula lho Dik Pati saking mburi kula niki. Bul niku ya goblok ora. Kakang kawah ora. Kawah goblebeke kowe kuwi pamu. Nggih, sampeyan niku pendhita kok dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Rekake njaluk dikandani malah diblusukke kula niki. Ha, pancen. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pendhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang, pendhawa niku mboten iso mati. Dijongkok kaya ngapa mboten iso sirna. Sakil main bubuk rebel langit mriku nggir. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh. Wonten pangandika menapa? Pinggih badhiripun ngendikaken. Nggih. Bab perkawis menika kula namung sekedhapke menawa nggih kula badhe ngunjuk atur perkawis. Menawi Prabu badhe ngersakaken mejaipun para Pandhawa, tumrap kula saenipun dipun kenceng Bratayuda. Dipun tantang para Pandhawa supados adu atau sing balung kuleting kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten Paduka Yayi Prabu kuwi badhe lega badhe kuncara asmanipun iman sanget ing atasipun Alindragung Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Yayi ngendikanipun para sepuh ingkang sampeyan jenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres. Tumrap Kakang Prabu Karna mboten wonten ingkang leres. Nggih. Amargi. Amargi kekiyatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Kakang Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya. Menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Ndwarawati Yayi Kakang Duna pripun Dewati nadya namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara lima cacahe ning perkara Kresna karo Semar. Oh iya lali aku. Lah rak tenan to. Oh iya ya. Ya ah bener bener Dik Pati. Ngendikanipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener, pancen bener. Pancen Pandhawa iki lek sentosa merga diampingi karo titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna, angka loro Semar Badrana ya. Lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng, angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah siji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon slanane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel monten carane mboten. Kula lagi bekas mikir. Merga Sir Kresna niku wonten sencaki, sencaki nek ketemu kula wah. Kaya ketemu kowe bolu. Bras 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 bras. Nggih. Nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar ning derajat ping ngaceplik, derajat ping 8 saudan 3 saurupan. Carane mati Semar. Nek Semar dijongko patine, dijujuk mati Semar ora iso. Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar, anake sing dipateni. Wong iki nek arep gawe muring ing wong lanang siji,
dirusuh ya anake loro dirusuhi bandane kuwi mesti menemuring. Oh ngoten nggih. Petruk pateni. Nek Petruk ra iso dipateni gareng sing gampang mawon. Wonge kuru, sikile becik, tangane cekot. Iku dikupeng Kurawa. Arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe. Mengke ra mati gareng. Iya nek gareng iso mati, nek ora iso mati. Bagong. Bagong pateni. Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe. Ngaten? Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Tirudana. Diaturi sewaning ing Gorong Sedina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit brana picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukake kendaraan. Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun. Bagong gletak tutuki modal. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih lara, diabet. Nggih. Stroke. Dengkule ra iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya kira, saya ciut, saya ciut. Gareng mati. Petruk gareng Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget, penak banget. Ampe ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko gareng iso dipateni napa mboten, Petro iso dipateni napa mboten, Bakal iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anake Semar. Pun ngaten mawon dipate. Niku pun dicok, pun. Pun dicok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngopake japa mantra Aji Jawa Kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene sirna Margalayu. Sikro-sikro yen permono kanca. Sikro ngake nawang sesongko. Pong. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong Kurdo-kurdo reka kiri kiri nanggono magawyo gelari rawang wang. Ong Ong nalika semanten drewili gunemaning sang Begawan Durna nganti kaya grojogan tinampi sangya ingkang samya gantung sebo madaning datul ya Wrajeng Astina. Among Mbak lumembak pembak ing samudra ambra kanggum awito den ceng den cengan tung tamadariyo wonten dawuh nggih. Boten pangling mereka kadi dini suwani pun kadang kula njodhi pati kalian Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih paman lenggah ing mrayogi kula nokno nestaken dawuh kadangipun kakang Yai Werkudara Padhararja Saprabaniro Dimas. Duryudana kakangku ya
Slamet tekaku, aku ngaturake basa aku katuro. Dikepenake gone padha ngabiyantara ngesane anak Prabu Duryudana. Yai, Werkudara padha kanthi raharja. Karno kakangku Slamet bektiku katuro. Tak tampa Dimas. Yai Arjuna padha raharja sapratamu Dimas. Koko Gati kalawan Bapa Durna, ya pancen mengkono. Ngerti ya yen wis ana telung candra etung glungguaning dina samengku. Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta. Monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumindhi. Wis ora kurang-kurang gonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bapa Durna. Borong anginipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Kemarin kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken Bapa ing saka lima. Durnaina panalingan kala majaring ratri. Lenenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Aku mau ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mesine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Mara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh lole lole. Umene iki kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Iya. Angka telu. Sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko isa ana telung sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese? Mbah, kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Iya. Lek sak ngertiku mbarep ora bakal tumindak kaya ngono, mbarep kuwi wong suci lahir batine. Mbarep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan dedusan gumeng pakartine, Mbak. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning sorongan. Oh. Nek tiba kadal, kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong, mbok nek kamar mandi lan sak pitulute. Nek ula, ula iki tegese gawa uwong. Oh. Lah saiki aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dinapa? Anggara. Anggara iki apa? Ora tayah kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus. Kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa kliwon. Waduh, kuwi demet-demet do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi papat kasih kuwi pitu. Ngawur to ben meneng wae rasa trewet. Kok ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo 10 jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Rasane dadi padhake. Pitu karo papat iku jumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul bareng tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggah nang negara Ngadina sing mawon nang pojoking pojok beteng kidul wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat srana apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso kelakon mujuti srana iki kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang pojoking Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segoro. Aku sagu. Oh, nek munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Nek ning jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Ning iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halung aku negake sopo sing dadekke banten tak gone banten waton Drupadi bali nang praja Ngamarta. Teman? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora bakal mingguh kowe. Ora bakal mingguh.
Rungana, Werkudara. Rungana ingkang setiti, miturut mata batin kulan sasmitaning danyang semara bumi. Sing mapan ana ing ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken, Gusik. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar karo sebabe aku ora ngerti. Aku mung entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok beteng wetan kulon. Mau kidul kulon. Ha ndeng kidul kulon. Karena Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, ning pokoke Danyang, ketok masilir kuping. Ngowo-ngowo adem iki cethone kuwi laku ning Danyang. Wah, ora sabab eh nek pancen kowe kepengin Mbakyu mumule ya jangkah. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki dadi kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Heeh, Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong digula wentah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentolo mateni Bagong? Nek perkara le mentolo karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentolo. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipetras weruh Bagong terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentolo Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka kuwi wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mendang langkap, colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentolo. Nadyan mboten sumarep kula mboten badhe mentolo bapa penembahan. Ya nek ora mentolo ya wis ora usah dadak werna-werna nang Bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul ana labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe mergo kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara, wong lara kembange wong mati. Ning nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina terus kecukulan lelara, nek nah, ketukane lelara ora iso ditambani terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan kakang tinimbang kelangan batur? Lah nek aku luwih kelangan batur. Batur iki dudu sapa-sapa? Batur iki dudu sanak, dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae. Mula nek nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupadi mbakyumu. Adamu sepo Nalendra Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara iki mesti bakal kaning pati mbuh suwe mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguasaning dat kang perwendat mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to sing bisa gawe seneng ing ati mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Ana Prabu Puntadewa tekaning pati Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo iso ngleksanake dawuh kadang tuwa Werkudara. Percayaipun para Pandhawa kemawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan sak anak-anane. Nggih.
mongkon niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampean iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, mongko sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa. Mergo wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta petoke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani, mlebu ngalas mati. Lho apik to, rancangane sip to. Perkara kelakon apa ora mbuh. Nek sing penting iso diomongke ngoten lho. Nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati Semar Ijen. Semar Ijen tingak tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon, ora ana sing jak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk lading suduk salira, jukuk tali gantung. Wah. Semar mati. Kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa tansah sedih hatine. Wong sedih niku kembangé lara. Wong lara kembangé mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, sing mati, sing mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nanti arep ngapa? Dadi ratu ra ono penggawane, ra ono nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun. Selesai. Pandhawa mati, ponokawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna, kelangan Pandhawa, kelangan ponokawan. Telusur, ditelusur. Sapa sing miwiti? Jebul wonten sing blakake, nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampean. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Nggawa glugu niku ajeng ngepruki sampean. Ah, mbatawan. Niku ora karangan sampean. Karangan kula karo karangan sampean niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, ponakan tekaning pati. Kresna ya ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Pon sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Prakresna mati, ponakan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih nanti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih nanti kanca. Ning kula tetep seneng. Sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Ah, merdeka. Kurang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten kate Pati. Oh, Durna. Wonten dawuh. Nadyan dereng kasembadan, kula sampun ngaturaken panuwun. Padhi-padhi-padhi kae, Pan. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngoten nggih. Bapak Daryo, wonten dawuh Bodhana kang putus ingsun kundur kedhaton. Nok-non para madal pasilan yen tambahing pangestu. Bodhana. Wonten dawuh, Gil. Kinarya tondo matur nuwun, tondo tarima kasih saking kula. Kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Lho, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih, nggih, monggo-monggo kula dhelaken. Monggo, monggo. Wonten menapa kemawon, Ger? Ayo, jinuwun ora prisa. Jinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih, nggih. Kakang Prabu Karna, nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek, kula semanggaken. Pawan Haryo, wonten dawuh dataran para soto Kurawa lan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartawarma wonten timbalan Bodhana kang putus ingsun kundur kedhaton. Nun-nun para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma.
purna gatine maranggilan sanes-sanes kuntuna datun jlok saking gambar kencana kinapit gambaran gading gadhahaken sangganing para banjeti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil patraning kepada pun gawe dengan saking mandura tindak nyosri Naranata katon gumebyar candraning sang nata wau Yone sampeyan mau dikanti dahar sareng kembul bujono kali sinuwun ngestino lah kok mboten kanthi kanyono-nyono kok malah pun merpeki kali ingkang rayi pun sengguni ngeten nggih Pak Teh nggih niki supaya Kurawa duwe gawean Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku nggih didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara lho mangkene to niki janjane sampeyan niku nuwun sewu carane wong niku le mikir pripun to Werkudara wis sago gawe pati ning Panakawan jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa nek Pandhawa ringkih gampang nggone gawe pati ning para Pandhawa ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kali Janaka niku pripun oh sampeyan ora ngerti kok niku jane kabeh ora mung Kartisampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing kenwi gati rak patine para Pandhawa, ra ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati benggale anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Lah niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan ta negara Ngastina.
ala apa? Ibaratnya kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangiriyen to. Niku tegese napa sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kali para sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong ning Kacacak menang Cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Kestina ya apik. Perkara patine bangun kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggali anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh nggih. Sago menen? Sago. Nek sago kula diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsa, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok senenge ra jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris senenge ra jama-jama. Niki rak sak ora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pon kula wadhi kelompoke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan. Kula mengke ajeng awat-awat iso kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang mung dipapan mesti gawe bentak sirah dadi gejekan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dik Pati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Perban. Nyuwun pamit Dik Pati ngatos-atos penemban. Bala Pandhawa mbok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambang kesru katite ngung berut layut sagung mroratu ngung bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa. Enten napa wae. Komboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang Kurawa melih. Enten napa. Kula tur sasana nyadhong dawuh lho. Paman Kartomarmo cumadhong dawuh. Man. Kula ngelapan cici traksi. Nyanyadong dawuh man. Enten napa sak-sak rampunging barisan. Lah kok dadi paman ngawe mrih para sata Kurawa. Paman kula pun swata maca madong dawuh. Ya ya, baca dan kit putra kudul wegati cuma dhewe gawe. Dur nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, bapa penemban Durna cegat sampeyan. Iya. Yang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Iku ngerti lho. Kowe kabeh ora kinen bali marang kasatrianmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah keporo kenceng ana.
Kowe kalau siul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae. Kira-kira sapa sing saguh menyango, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatrianmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur, Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile, kok malah doting pendonong? Wani ora? Apa? Apa ya mang takoni mang opahi pinten miliar menungso-menungso niku menurut ora gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih mboten ketemu ngakal to manung Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapa Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet keslametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nenek-nenek manut kula. Sesesak niki rasane golek Werkudara ning goleki Durna keprungi ndase. Bose, citraksi sabar. Wong-wong ra mutu. Wong-wong wis penak-penak aku Kurawa ran de gawean kok kon mateni karo Werkudara. Man. Piye? Kuku-kuku Kurawa semanten iki nek ditandangi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampean dawuh kon koyak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap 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 taman. Bener ngendikane Citraksi, Man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampean pate ya lumangsa kula lan ide. Blas ora tau ico mikil. Wis sampe apik kula ora melu perkara niki kok malah sampean werna-werna macem-macem gawe kasangsaraning anak-anak sampean kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora. Aku kandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi jajal katrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kali. Citraksi nggawa plinteng ora? Cengkune plintenge wong. Wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran. Sing dawani mangkato sing ora wani mulya. Akhire iki wis dadi satriyaning plaja wis dadi pangelan pati disumpah supaya wani lan nampa dawuh ing pepundhene. Ngene iki lak lepon kabeh nggih, Mas. Lah iya. Pati sengkune wani iblis tenan kok. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono.
ingsun priyaten waspokung mijil tuhu dahatan pokaryo pongong senggang rinemekan gusti gelung rinusak sekarnyo pok kersanipun kados pundi dening kang rayi itu wonten dipun gendhok medal jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kalingan ora duk nalika kowe nangis gondeli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kang aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayung ilmu kok nyemplung telenging segara kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati kowe Kresna kakangku barep kakangku Nakula Sedewa Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta ning nalika semana nggon ora percaya karo Durna bapakku kawusanane piye sing tok anggap Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra maning suci tegese apa sing dikendhikake dening Durna bapakku keto katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wigatinayu apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakke kowe menawa kanthi srasana patine Bagong Drupadi mbakyuku bakal bali marang negara Ngamarta kakang mas nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentolo dateng pun Bagong ora mentolo sapa-sapa apa abot Bagong tinimbangane Drupadi mula waktu dina iki ora santa dadakakan gunung tanpa guna ayo budal ning karang kadempel Bagong digoleki yen Bagong ora gelem dadi tumbal aku sing bakal mateni Bagong hei Werkudara mandeg le ha Werkudara Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku merepeki papanku nggonku sak wejagung karo Janaka kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandang macan wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa niatku mung ketemu karo Durna bapakku rasane dadak kakean gunung tanpa guna ayo kowe tak bondo tak krincong sing mlebokke pakunjaran ora tak nehi pangan kowe mati garing ning jero pakunjaran Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa ora sandal tak nglakoni perang gedhe Bratayuda Pandhawa mutar moko siji wah wong geram jaluk dideplok ndase baju rene yen pengen jajal karo Werkudara wah tebak dalamu ngene margane batimu Singalena Prabding Laris kakang Dursasana Oh,
Leo ini. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh. Aduh mati aku majlek ning dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modar tenan aku. Sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsu Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni legane atiku. Tatap kemudorang sang. Jejebel dadamu. Iki ora wahi wancine cakilan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Lelele no pangendamu Janaka, kowe tak pateni bubu bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonamu terus aku foya-foya. Bubu bojomu tak pek kabeh. Ayo ning kene ditentoke kowe apa aku sing tekaning mati? Maju sejangkah. Tinju ngakirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku. Ora wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Gak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Bubu saka kula nyunyuduk kula dhewe man. Aduh. Titit-titut. Titut ke mana lu ada ada dia tu malah bengok loroman lor aduh mang tutut titi doni se mana tu. Alon-alon. Iki ki yo alon-alon. Ora bengak-bengok kok ndak malah krungu Janaka. Aduh. Aduh.
wajan. Aku kira mentolai. Kerisen bendol ngarep man. Kerisen bendol ngarep. Neng ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Mana tak dudut ki? Ki. Aduh. Aduh. Ngambet sih. Diambet supaya aja nganti lara. Heeh. Lah iya. Kan ora janoko keparat jan aduh. Aduh. Aduh do do do. Alah. Lado alado. Malati anak-anak pe. I pate ditotok. Sesa-sesa sampean kurang ajar kok. Lara-lara e. Nek kowe ora cerewet, iki njur marampung. Nek kowe cerewet marampung-rampung. Anteng. Ora usah omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wah, yo koyo ngene kok ya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Aduh. Wis gek mlayu nang nggone Kakang Durna ngono men ditambah niki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar we. Aduh, bapak-bapak penempat kok kula nyon senjata pitulung penempat. Menapa inggih paduka badhe itu wonten bidal. Ngupadi kalian Bagong wis diantepik dekatku. Tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes mergo ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Wara Drupadi. Alung aku nyawang Bagong dadi banten ora dadi ngopo. Kakang Mas, wah nek kowe ora mentolo kowe balya, nek kowe wani ayo melu aku. Tepang rerayungan loma lengkung tumalong rumambat Betlian Besemukang mawon Raras Ong Detyan Kololudro Mas Patik Raja Dewaku. Drupadi
ndak riwangi kowe tak cidro saka negara Ngamarta. Mongko nalika aku prapteng taman negara Ngamarta, aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidro sliramu. Kowe ora mlayu, kowe ora ndelik. Lan kowe prasaja gelem mbok cidro kelawan aku. Oh, bareng tekan kene ana ing taman negara ing ngiri kadhasar, kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sreng. Apa to kang dadi sebabe, Drupadi? Sinuwun Prabu Kala Sreng. Ya, piye? Nalika kusira prapta ing taman negara Ngamarta, duk nalika semana paring dawuh kelawan aku yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketampung sedhela, negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton, ora ketampung teluk kedheping paningal, negaramu kerawuhan Wara Drupadi, nanging tinemune lah kok wis salin srengat. Bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke, mongko etungane wis ana telung candra. Sira ora balekake aku marang negara Ngamarta, masa iki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kala Sreng. Mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh. Aku kuwi sono ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma. Duh nyono cerak nyono, kini rodru padi wong wadon ingkang lobok kembene kendu tapiye. Ingatase cinidro diling nalindro inggiri kadasar, teko bareng aku tekan neng papan kene aku gelem ladeni kelawan siro sinuwun. Kaya ngopo alok ing wong kang ora demen, lan kaya ngopo hanya cating wong ora seneng karo Wara Drupadi. Drupadi, onong dawuhmu apa sinuwun? Ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng, kelawan wong-wong kang ora demen. Sing wigati waton kowe gelem tak garwa, kuwi perkarane wis rampung. Ujare akeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi nalindra ingkang lila lair lan batine, nalindra ingkang ikhlas lair lan batine, nalindra ingkang kebegan ing kesabaran. Aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae, waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake. Mula saka petunganku gandeng kowe wis tekan papan kene, mengko yen to kowe wis rabi karo aku, kowe wis daup karo Prabu Kala Sreng, aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma, tak kira panjenengane iso nampa kang dadi aturku. Yento babakan sinuwun Darma Kusuma, pancen bener apa kang mbok kandhakake, nanging sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro, ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni. Aku tresno, sampeyan yo tresno, yen aku tresno sampeyan ora, semono uga kosok baline. Sampeyan tresno aku rang duwe rasa tresno ora bakal becik kedadeane. Aku tresno, nanging aku ora tresno marang sapa wae, sing tak tresnani ming sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ola dalala piye, wong nyatane aku wis tresno, apa kowe ora bakal tresno? Monggo jaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresno kuwi jalaran saka kulino. Yen kulino srawung, mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresno. Mula gandeng kowe seneng negara ing ngiri kadhasar, lan kowe seneng taman negara ing ngiri kadhasar kene, mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku. Kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresno. Tresno kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresno kuwi dudu gaweaning menungsa, nanging gaweane sing akarya jagat. Bedane antaraning tresno ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresno gaweaning menungso kuwi beda. Bedane menyang endi? Yen tresno ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresno lahir batin, ora kesasapan niat sing ala,
lan ora duwe kemelikan apa-apa. Nanging yen tresna gaweane menungsa, kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani. Tresna gawean menungsa kuwi ora bakal langgeng yen wis kelakon gone duwe melek sarta wis kelakon gone bisa. Iyo kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur ora duwe rasa tresna. Wala dalah. Rembukan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku. Nyuwun mangapunten Gusti, mbok kula kemawon ora sudi. Niatku rapi karo Drupadi kok mung ditawani aromban. Menapa kula mawon sinuwun? Kula menika wis tuwa. Namung ijab sedhela terus kula mudhar. Panjenengan saged rabi malih. Gusti menawi ingkang saestu mbuk. Menika kula. Kula pancen saged ngladosi dhateng piyai kagung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku, aku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Yo senadyan aku ora mbok balekke marang Praja Ngamarta. Upama sak terusé aku mapan ana ing kene. Lan mbuh mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana saratrana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniyaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candhala upama aku pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedusan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkae ngaldoko. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkae ngargo ndak anggep. Sinuwun Prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepek kelepetan dedusan. Dedusaning madya padha sarta dedusaning watekaning buta sinuwun. Ing Buta Pandhawa tata Gatisraya sing nyamawi tutuk mengolir gosela mangling tutuk mengolir gosela mangling Ratala ya kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi gandeng aku buta kelepetan dedusan jagat ya dosa lair ya dosa batin bisane aku bali suci yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing aldoko kanthi cara mengkono aku kudu golek pitung gunung ingkang lengkae gunung ana sendange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine kanthi cara mengkono aku bisa daup karo kowe Wara Drupadi yen pancen derbe niat mara gage tindakno sinuwun wae ladara ya dina iki uga aku tak njaluk pamit tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tak aturake aku njaluk pangestu gedhe niatku iso garwa Wara Drupadi tak wiwitane dina iki kepenakno nggon mapan ana ing negara ngire kadha sarapa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake Wara Drupadi aku njaluk pamit muga-muga tang kelakon apa sandati penjangkaku baliku ana ing negara ngire kadha sar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Wara Drupadi ora dicatet langsung Kang Senan pira iki piye malu ro ciro ciro lu
ma luro ciro ciro luro ciro luro ciro luro ciro lu ciro lu ma ci ma mah nek cara ndanduke ora sok diturake to ndandung ndandung dan tledut ha iya banyak yo apik tenan Oh bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira iki mak jleng ngono kok mimak nul. Sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok bapak rawuh mriki? Kudune bapak ming ngawe mawon kula wis suwan teng Karang Kadempel niki kok bapak kok malah rawuh wonten mriki? Aku kuwi mau gletak dela ning lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Usung sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake, engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake, lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki eneng magepokan karo anakku Bagong. Padha. Ngopo, Gong, kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Aku bapak ngimpekke kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Mongko sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjangane bapak. Karang ya aku sing tak arep-arep e, Pak. Tapi ya aku biyen dadi manten ya ora tau seneng-senengke. Barang saiki malah mung dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten. Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten iki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksude? Maksude ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngaya rawa. Ngaya warong kaya rawa ora. Ngaya warong nek do omong ngimpen to sambung rapet karo wong urip iki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku kuwi wis kulina kaya ngono. Kuwi menah sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Titane, sapa sing mati? Ra kowe sik, dapurmu. Wong tuwa kok dunek-uneke kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora, ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengen ngirip klipor para ora para ge senengane. Cremongan. Tabuke modal. Iki ki bapak e kok mah muring-muring aseng ta aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati iki rumasane anggepe kaya apa lho. Semare Kaden Prayetna. Samurires eko bali. Ong. Titiyani Gandayani. Trisanya Purnama Sasi. Gelar-gelaran ing teng latar milang lintang Bima Sakti. Ing praptaning risang Werkudara Sumawana Raden Janaka. Kagiyat Lurah Semar Badranaya nyuwur pirawuhipun ingkang bendara kekalih. Semar Kaden Prayetna Semuliris. Oh.
ora remang uswam yo ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang gondo wastrat mojo lengleng lalu mangulati ing Ndara Werkudara bekti kula den yo tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara yo garing yo garing tak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus yo pitulung tak tampa yo pitulung tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih den yo Bagong tak tampa enten apa gawe kaget rawuh tanpa sroba sroba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh, Den. Semar. Kula. Prataku ning Karang Kadempo. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Ya. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur barep kakangku utusan karo aku sowan menyang ngersaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didunungi Wara Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Wara Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula kowe tresno karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil kula nika tresno ali para Pandhawa. Pripun sampeyan ajeng dawuh napa? Yen kowe tresno karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku. Sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba amung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu. Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Loro Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gong, dong apae? Kowe iki ngerti ora? Ngopo? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wandene gombal mau ora iku cuma mung sandhangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora ngrasa ta ya, Gong. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Gong. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing adol. Gundulmu kowe. Ya ini kan melayu-melayu padake maling. Kowe gak omongi ya le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude tumbal iki sing arep digo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ora mlayu, piyai loro kae kowe ngerti pambegane to, Gong? Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet. Aduh. Wis. Bagong kowe aja nendi-endi karo tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi. Aku nyingkir padha aku nyingkiri masalah. Masalah harap ngoyak aku terus.
menengok tro, menengok reng, aku tak melayu. Bakong tiga tumbal. Bakong tiga tumbal, Pak. Ya ora nggolap pumbel to, Mer. Ndas kok nggolap pumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono e apa Ngamarta ki ora enek sinuwun Darawati apa piye to? Jebol bener omongane Semar. Ngimbi tadi manten ora nganti nyono-nyono kok aku are dadekke gombal. Yo ngalah wis. Pisah karo kula warga. Pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit yo yem. Anak-anak do dijogo. Anak-anak do diopeni yem. Aku jalo pamit aku tak lunga sing adem bangane aku modar yem. Ndara Janaka kenek ngoyak wong bantere ra jamak-jamak. Eh, aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngopo? Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melompat mesti ngribani sirahku modar. Alah, wis. Kok kaya ngene to uripku? Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah, ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe serana wis ora bakal nampung perkarane. Eh sing kena ora mlayu sing ado. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok arep dipate. Pate satriya mlaku kok kejeglung Bagong lemahe dipun keduk ditutupi godhong yambaipun padus gesang supados kula mboten saged ngoyak dateng Bagong. Wah edan ayae. Ya pintere diyoyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling Wara Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap.
Bagong, bocor delik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmum. Anggrek kecekel lak boyong ning Amarta, ak gecek sirae. Wah, nedi menungsane. Wah, kaya nang kene. Wah, bago. Aduh, mati aku. Badak bundas. Nanas. Tak lakoni, tak lakoni. Tapi yang munggah gunung, aku melorot. Yang sekisanan sukses. Yang kedua kok yang tiba kondasku sih. Wah, wis ngerekosa tenan ini. Iya, wis. Dara warku dara kita ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku aneh, nanti aku kok ngetok persungul. Konangan dolo jano kok Bagong ije urip sifat jemparing ratas gulumu trrrr modal hah piye to iki nasib iki mah jan aduh bes monggo aku ndeleke lawuh nang omah wis genah dipangan murtiyem. Ayo dokoh banget ya kamu tadi kok ayam goreng kok ngerti-ngerti mengkari sikil siji mangane dan wah luar biasa wes entah-entah mandang alas nanang wes ini bangane urep ketoyong-toyong mati ah golek dalan ing patian ngelampu woy apa jeneng apa itu kayak jeneng. Wes luwe becek ngalu. Ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalan ning pati. Dewa. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula iki ngabdi tampun Bagong badhe pados mergi ning pejah. Kula arep golek dalan ning pati. Pun buat nonton gunani pun kula urip oleh kalam padang dewa sampean krungu mboten dewa budek kabeh manggol tenan aku ngarep kae kaya ana sumur ah nyemplung sumur we anggere nyemplung dase sike nang isor kena watu padas mati sek wis wis menah amane aku mulai dadek ke tumbang di negara Ngamarta tak ikhlas saking nyawaku wis mati. Dolot lo dolot. Wah, lah cekiter. Nongko bosok dikopyok kari betone. Aduh, aduh Bagong lah kok tadi kita nekat kaya ngono iki piye? Nyemplung sumur. Mongko sumur tua kaya ngene iki. Ngisore mesti ora ana banyune mesti ming padhas suri. Waduh, kita tekan ning pati iki kok ning nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinengga Bathara Antara ora iso menggak marang kekarpane Bagong aku nampak duka wah lah Bagong lah kok dadi nekat kowe Bagong kita aja mati Bagong kita aja mati
Bagong, kita aja mati ora ketemu barang Sang Hyang Jagadkirinata. Sapa ta iki rame banget iki? Loh. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Aming sak dengkol e. Ming keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njerom. Wah, trembelane iki. Weh, lah Dewa Trondolo. Hus. Dunake trembelane kok ngunake Dewa Trondolo. Kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Eh, saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengaten. Iya. Kita iki titah ing Jawa ta, mula sing gawe kodrat lelaku ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho, pulun lawan nyebut kula sinten? Kita. Pulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah, yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita pukulun. Ora, oh, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampeyan, ulun niku ya iso sampeyan, iso kula. Ah, ngono kuwi bener, lah nggih. Terus kersane kita bertoro-toro pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen Sang Jagat Giri Pratingkah. Nggih, kersane. Kula didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng ini golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tau aja. Wah, nah turun dulu. Setan tenan kaya ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Wow, kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ayo. Terus rananipun menapa pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Enggang winastan Kalung Robyong Kencana. Wah. Duh. Kalung Robyong Kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maringi orang jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pukulo nampun emosi ta pukulo. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngene iki pukulon. Nggih, pukulon kula tampi terus. Kula kadawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa pun tekan dalan gedhe? Minggo kita terus nokal petukno mutar kowe. Pukulo nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe pukulun. Maksudku aja nganti kok tok ae mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra kuwi dijuluki Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Lah terus pusakane Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara bebasan guru kencing berdiri bebasan tinata mendat jinara menter nggih ngestakaken dawuh nek wis tak pateni sandangane Nalindra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu niki omong kosong napa serius dewa iki ra tau omong kosong mesti nyata siap sendika wah greleng dadi ratu mulih
nemoni murtiyem. Bojoku mesti pangling mase kok saniki sadangane kaya ngono mase. Sampluk cangkeme dies. Are bojone kok kaya ngono. Pukulan, pukulan. Kula nyuwun pamit, kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala sereng, serem apa sereng? Sereng, wujude buta. Patenana, sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit, Bu Kulun. Titaki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati karo jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula turu tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngantos-antos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu rak sok mriko. Om, om dengkul matos. Werna-werna ora. Am, om. Wis ulun kondur makayangan nggih. Ngantos-antos Bu Kulun. Kuncangkan sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung sapa iki takon karo aku Bu Kulun Bathara Antarada lho Bathara Antarada yudu kaya ngono aku karang mengilih jenenge Bagong kowe sapa aku Prabu Kala Sereng sapa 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 Prabu Kala Sereng Prabu Kala Sereng iya candak dening aku wis lho bareng ngerti jenengku lha kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong mula kowe utang nyawa karo Bagong lho apa kowe wani karo aku jaluk Wara Drupadi ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng ah tebak jajamu sirna Margalayu woi ampuh tenan ya asem Bathara Antarada ya ora ngapusi antem dadane diek langsung klekar mongko semono gedene wah sayang Petruk ra weruh rana seksi bareng ya ora wah ana sing tak umuke wah rugi kudune bareng Petruk weruh men do gila karo aku terus geleleng nang kampung terus rene malah tak gajon dasmu terus mara gila karo aku wah ya wis ra apa-apa tanggone sandangane buta iki negara ngiri kadasar ratune wis tekaning pati Ndara Wara Drupadi mapan ndara ngiri kadasar nganggo sandangan buta jujuk ngiri kadasar Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ati jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sereng mula aku dutekan negara Giri Kadasar tak umumke neng setiap pos ronda neng pojok-pojok desa Raja Baru
Raja Bolang Baling. Raja Bolang Baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kolosren. Ya jejuluk Prabu Patokel Bawarsari. Ingat, jangan kualik. Prabu Patokel. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokel Bawarsari. Wong kiri Kajasar iki ratu anyar legane atiku. Niko sinten takon karo aku Ratu Anyar negara ing kene kadhasar Prabu Kalasreng ya Prabu Patokel Bawarsari. Prabu Patokel. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Ora Drupadi. Kok ngerti karo aku? Ngerti mergo kondangmu. Mergo kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Boso Betawi. Iya. Mang, memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kalasreng sirna mergo layu mulaku ing kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh ning kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep apa wujudane kaya ngono. Yo wis lah ora apa-apa. Yo wis lah. Yo wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku, rembulan. Jangan senengin aja mak-jama aku. Iki kok negara kok tanpa nona yakane iki piye iki? Ketekan Torres. Lu nambet pasang kalimat tapi terbidik geledek bebek tebak-tebak. Kulo ingkang abdi Nayoko inggiri kadasar. Waduh geleleng tenan nih. Brengose kaya ngene. Sopo kowe? Kulo pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iyi, kasinggen mekaten. Wis ora apa-apa, sak entuke Nayaka. Ih, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe suwana ning negara Ngamarta lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler. Rasa cerewet to. Kowe manut ora ora wae tugel kulo. Oh iki sendika ngestaken dawuh. Budhal saiki sendika. Wara Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning klikep anu apa jeneng iki bahasane Kalpataru apa
Kalpika. Ah, Kalpika. Tak boyong nang negara Ngamarta metuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sagora, saga. Ayo budal berdua karo aku. Nanti cuma ngelungan gue ngerantu lawan rawing siadi oneng pun goro ngamarto Yayi Prabu yo kabare piye. Wah Durno bapakku paring dawuh mbayuku Woro Drupadi bakal timbul ning negara Ngamarta terus waton Ngamarta ning tumbal tumbale sapa tumbale wujud menungso lho wujud menungso yo. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Loh, loh, loh. Kosek to kosek. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Orang Kudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi arwaku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri. Yo. Yen manjen kaya mengkono, si Adi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Yo. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong mlayu tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Weh lah dalah. Kabeh saning Ubathara wayah bener jagat. Tara? Nggih. Ana ngalam padhang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales sing kang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mulyan kowe nganti gendak sikara karo Bagong, moko gak Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang mergo saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar, Diwaji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kalasreng, nggih Prabu Patokol Bawursari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun njang ngajejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepunden kula Prabu Patokol Bawursari. Wah. Wow. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten?
putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Menawi kepareng badhe kula suwun. Badhe kula pisungsungaken Ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Ana ratu telatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe dhewe candhak sirahmu jegeluke nang nemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kok tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parek. Adalah matek kowe Run. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati. Wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Oh. Sawai takon ngaru aku Raden Janaka. Aduh sayangku cintaku edan ora kanyana-nyana jebul Dewi Janaka persasat widodari ngejawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepson. Cium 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 ora gelem tak dupak raimu. Dupan dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Oh ha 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 ha. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Sopo kuwi dasmu kuwi tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah gini lursi jalma tan kena kini lho. Wong digdaya aja ngglen isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawarsari wis apa Werkudara. Aduh maaf sayang nek aku kasar karo kowe. Aku ora ndriyat kasar karo amur aku sayang karo kowe. Wah gila nih sikil barang diambu diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding berarti kita dua harus sudah saling merinding berarti. Edan edan apa mulai orang-orang aku edan di bojoku bojomu cengelmu. Apa kok kaya wong gila. Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Bawarsari sing utusan kon nglamar Dewi Janaka sing nglamar pun kula pecah sirahe
Ayo adikku cah bagus sing didaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawor Sari dugi kula di kudang-kudang dicanda awak kula arep diambung. Lho, lah mbok ya gelem. Hus. Jenengan menika lanang karo lanang kok. Weh. Patokol Bawor Sari iki arep ngambung kowe. Nggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Hmm? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe kira diwedokke to. Sin. Wah, gila nih. Sapa sing gila nih? Prabu Patokol Bawor Sari. Kresna kagak aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah, wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawor Sari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Neng kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, mergo kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Suram Tiwangkara kinggen ler manguswa kang layon pesone diculke to Pak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumeku cemrat nyomaratane wis to Pak kelangan bakong kok jur arep suduk salira ya arep gantung to Pak. Magong. Ora ana sing nglipur karo aku, Dole. Nek ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar. Aku jaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih pun anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke semarajeng golek bendoro liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentolo kali anak kula. Semar. Aku saku golek Bagong sak ketemune. Bagong durung kaning mati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak goleane tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Bawor Sari. Jarene Kresna sing iso mateni ming Nala Garing karo Petruk. Petruk Garing aku tulungana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenana sampeyan. Kaya nduwer ya. Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya.
kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke ro? Batur-batur kaya ngene. Reng, nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke terus. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe ora sah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dan di garwaku. Langka ana batange lo garing. Piye? Wong kok terweluene kok sumber. Kowe wani karo aku? Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Yong. Kuwi. Rastra. Semene wae aja sesek-sesek. Kita sesek wis ora gelem tetu nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara titi mangsa. Ical wujuding kilurap nenggih Prabu Patrokol Bawarsari. Babar dadi wujud lurah Bagong. Miwah Sang Dewi Para Dropadi. Aja macem. Ngandel ora. Grelenge ra jamak-jamak. Wis sanggre konangan kere loro iki wis. Rasida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Aku doyak. Apa mau? Ndoro werku doro. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Dok? Kok iso dapusi? Aku kayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur iki ndekem dewane. Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati. Aku terus metungul, ngapa e? Ngono. Diwane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robyong kon mateni Prabu Kalasereng. Prabu Kalasereng iki sing nyolong Dewi Wara Drupadi. Berarti ketemu Dewi Wara Drupadi. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Iya. Kok sore mau, Gong? Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli apa? Waktu lemu neng kali. Nihau. Antil mutar. Sing tak gundelekke ngono, sapa? Dewi Wara Drupadi. Heeh. Ambo ditokke. Gusti Wara Drupadi medal Gusti, niki pun paripurna lampane Gusti. Tenan to aku iki wis mbatin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petro. Ha iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus kok, Tru. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuke dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis ah. Lora malah meng diajar karo Semar. Ketoke tresno ning plaplek plaplek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene yo. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Ah ora ngerti. Sing lungguh nang mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresno karo kowe. Aku ya tresno karo kowe Dewi Werkudara ndasmu. Aku lanang duneke Dewi Werkudara.
syukur kapokmu kapan wi loro ora gong ora aku isih ampuh sisa-sisa ampuh aku isih kok wah iya syukur Bagong aku njaluk ngapura ora apa-apa mboten napa-napa iya niku dite ajeng tiba niku endi iki po piye nek tak gawak kene ndak disaur sapa-sapa udan lagi diduduhke wis disaut syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring ayi para Drupadi nggih nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok Gus iya Bagong tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung nggih gegojekan kemawon ning salebetipun gegojekan sambotan-botanipun boten ketang sekedhik wonten lampar menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten conto kaca benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggihara harja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.